matur para pandemen tembang-tembang lagu lapas. Ah, menika kas. Apa jenenge? Dingan sih. Paling ya. Setting sih. Apa gayeng iki ngene iki matur? Kapi angso ngono. Heeh. Ya ngerti ya tangane kesel ya dadi. Oke. Wah, itu cocok kabeh wis siap iki. Aduh ya. Yo. Dipadake aja males. Tangane padake. Iya. Jreng. Aku iki alon-alon bae. Oh iya jeng teng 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 teng. Oh iya. Kita rek makan jangan bae yo. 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 Ah. Padha iki sik dan kono sik nang. Yo. Yo. Ah. Ah. Jreng. Aku iki asli wong Jawa tulen.
gula Jawa rasane
Tangan kan, tangan banget. Wes lewen lewen. Wes iki.